wulan Mei warsa 2026 kanthi kairing pandonga bismillahirrahmanirrahim Allahumma ulaka kabulal war Allahumma ulaka kabulal war Allahumma ulaka kabulal war ditarik. Kagem punagi salajengipun dumateng Bapak Terujiman kagungan Nazar utawi punagi wabil khusus dumateng Bapak Agung Mobile pinaringan putra kakung badhe nyaosaken tali asih dumateng Bapak Agung sumangga katur. Inggih sineksen bumi lan langit mugi Bapa akasa boten gendhak sikara sedaya rubeda lan sengkala sampun sirna sineksen langit bumi lan sagung para rawuh sedaya Ibu Pertiwi boten nagih janji sedaya punagi sampun pun tetepi mugi rahayu ingkang pinanggih kagem salajengipun rejeki lumintir tinebih ing memala lan budaya rahayu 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 kanthi paripurnaning luaran wonten ing wedal siang menika badhe kalajengaken Bapak ingkang angka kalih inggih Bapak Putri kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih, kok. Ayo.